suruh ngunyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel Levido pemirsa. Alah. Wes guys, aku biasanya nganggo jilbab sing ber apa jenengan? Kembang-kembang iki gak polos. Ya aku pantes kuwi. Pantes. Wes guys, yuk darah. Kita njaluk celaan. Ah, rasa celaan nak wes kok. Ayo. Gak tekno cah iki pemirsa. Nah. Parcelku, guys. Nyah, Mbak. Nek, ya pijene ra. Tiga rana apa tiga rene? Tiga rana kena rene kena kalau kowe. Apa? Lek 5 tahun. Masa ngopo ae? Pegak ra alisan ki gak iso. Alisan. Ai sampe golek ibu e mah pinun ndi? Ndi wong ndi ae? Maksudnya gak dipapa. Halo. Ndi? Halo. Cetakan. Gak iso. Gak iso. Gak penak. Dadi cak yo. Mbah Kira. Lipene ndi, Mbah? Ki lho Mbah golipenku. Mau ipun ya aku. Iya. Ora kok gareng utuh. Mbah kok gen mbae nganu cantik cah ngono kok yo. Oh, alah kok iso kelo pemirsa. Halo, Mbah. Halo, Ge. Mbah. RTT oke. Kede pun de karene aku rene kok. Ya Allah, Duh. Kesel. Sendirian. Iya, iya wis. Masak sendirian adang apa tak borong dhewe. Oke, siap. Sendirian. Tanggaku delok, guys. Ngeri bayani. Ayo, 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 ayo. Ayo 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 ayo, ke wong ndi? Eh? Wong ndi kowe? Duh. Saya aku tak nganu, guys. Jupuk permen, yo. Bocil bocil. Saya pemirsa jupuk permen saya apa ape ben ra diedek. Jaluk aku ya. Satu tiga ya Robi. Cici lah kok. Cici. Ya. Satu. Ya. Belum pama. Ya. Balak ki kok boleh. Ya cepet ba. Aku manggon di cara mono. Aku manggon buri ya, jadi kernet. Kok tak kausan itu? Panas. Duh. Soal jadi kernet tu. Saya tak nyuting saya pemirsa. Bayami, ngenteni apa? Wah, wow, alah tiwas gen. Ya wis ah genku tak kak kono besan kok. Demor gak melak, tak karo ning ngono. Meneh. Meneh, guys. Bayah memang masak jam pireh? Cek, lambinan elek. Ayo tak goncekno. Tak goncekno. Duh, sampe nggih, Pak. Ayo tak goncekno. Tak terah. Lek mo, kowe tek tangi lek. Mungkin dulu aku tarik astagfirullah kudune ra dijek kudune ya salah kae bang anu bangun pemirsa ora aku adek masak ngene sapa sing ngkon ganteng ya ya wah lagi ora ayo budal ora ngenku wis tak kek kono parsele ora tak kene lah jere mang kon gowo rene rene saiki kon ngusung rono neh wes ayo. Aku gak salaman tempat nondong. Nggih, tempat nondong-ondong. Hei, bocil. Bocil. Salim dulu ya. Eh, mana aku? Ayo, Mbak. Sampai numpak apa? Gak ada rona gak uman kok. Gak uman lo. Kok radang rona kok.
roman apa? Sate. Odong-odong wis bek. Numpak apa? Ngengeng. Pak wis ndur ndur Pak Yati men. Enggak roh jek ning kono paling. Mas pemirsa. Piye, gak do mangan? Kok ning kono ndi? Ndak ndak munggah. Ki lawar makku ngarep. Kilo Mbak, nomor lah kene lho, nomor sini lho. Leng. Dang. Tampakno Mas Siti sapa ora? Anak kecil. Dia naik, naik enggak apa-apa. Nah, ini genting mbok e sapa ora kowe muga. Iya. Bo aku bokeng kono Beni. Yo. Oke. Oke. Eh pemirsa ngantene nek lanang rezeki gak usah dipacaki yo. Nek lanang rezeki gak usah dipacaki. Thank you.
Teng han mereka kudungan, nek gak kudungan kuwi. Ali mau ya, aku lek cukup ditemak podo. Iya, ini saudara semua pemirsa. Ini anake Pak Nar, ini anake Bu Ni, dan ini anake Lek Solik ini. Iki tuwek dhewe. Iya, tuwek. Cilik tuwek dhewe walak lele. Anake tuwek aku. Kok murung pirae, Bu? Allah, wayahe iki. Dang, dang kaki. Kok dang tak rono aku ya. Rono ngenteni dang kaki. Duh, ya kok apa ya sel ya? Kok belum dipacai sel? Belum wong es belum lali. Oh, asline dia sel dipacai dengan dipacai. Aku wah, blenger san yo an. Kowe rasa pinan terus we. Kandakno babi cipto we. Ayah cipto saiki ganti ayah. Ya Rono ya. Sudah selesai. Nek dadi bias map kuwi ya wayah apa jenenge? Ditukerno kembang mayang jangan di sing golong antene iki sing golong. Cok. Kenapa? Ala guys, kebar beli es ah, guys. Heh. Minta uang ayah leh. Minta uang ayah lah. Wih, rambutnya ngeri. Nganggu minyaknya siapa? Mas aku minyaknya Rehan. Kalau Mas Wino podo no biru no lah HP terus. Kalau sih nyari 5.000 buat beli kebab. Wajun jajan terus. Hana merah podo be aku. Ayo Rana yuk. Ayo, melaku sih. Pemirsa,
dia dicorong kata kuncur kru. Pemirsa wis tekan omah sudah tak cuncati kabeh pemirsa iki mang yo. Dadi keseruane iring-iringan anten wayang anten temu. Dan pas jam 12 podo pulang kabeh, guys. Lah nek mang iki Mbak Hani kan nyanyi yo. Kurung bar dodok manan pesertane do mulih kabeh terus yo wis melok mulih odong-odonge kok ngenteni alhamdulillah. Wis pemirsa iki mandari kesuara jangan lupa. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Selalu di share banyak-banyak di bawah. Iklan aja skipin terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah.